Nuwun sagung para sutresna budaya ngaturaken pambagya wilujeng sugeng dalu sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng Ketoprak Mataram langgeng budaya saking padusunan Warung Pring mulya dadi Kapanewon Bambang Lipuro Kabupaten Bantul Ngayogyakarta. Wonten ing dalu menika makarya sesarengan kalian paguyuban kerawitan laras madya ingkang mijil saking dusun Nagasari Sela Pamiyara Kapanewon Imogiri Kabupaten Bantul Ngayogyakarta ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Tumijan sesarengan kalian Ketoprak langgeng budaya ingkang dipun pandhegani panjenenganipun Bapak Tresna Biantoro. Wonten ing dalu menika kepareng badhe ngaturaken pagelaran ketoprak kanthi badhe mbeberaken lampahan berubuh Madiun kanthi ira-iraan Rangga Jumena Balela. Pendapuk saha dalang dening sedherek Iswanto Pranata Gending Bapak Tumijan rinengga swantening Ibu Waranggana wonten ing dalu menika wonten 3 panjenenganipun Ibu Sumilah Ibu Jami dalah Ibu Kasmi. Keprak dalu menika kapitadosaken sedherek Saguh Tejo Bantara sedaya wau dipun sesepuhi panjenenganipun Bapak Tresna Biantara. Wondene menggah dapukaning paraga Adipati Rangga Jumena utawi Panembahan Mas dalu menika dening sedherek Muhadi
Wondene Patih Ranggapati dening sedherek Sutikna. Adipati Rangga Keniten dalu menika dipun paragani sedherek Dwi Antara. Wondene Ibu Sukitri ngayayahi dados Retna Dumilah. Raden Mas Luntang dalu menika dening sedherek Suyatna. Wondene sedherek Wiyana ngayayahi dados Adipati Jangrana. Adipati Wasis Jaya Kesuma dalu menika dipun paragani sedherek Ngadi Marsidi. Wondene sedherek Harun ngayayahi dados Tumenggung Alap-alap. Prajurit Kepruk dalu menika sinten malih kados padatan Mbak Septi CS. Panembahan Senopati dalu menika dipun paragani Bapak Mulyana. Wondene Bapak Sarjono pinangka dados Mandaraka. Pangeran Singasari dening sedherek Gunadi. Wondene Nyai Menggung Adisara kapitadosaken Ibu Ratiem. Garwa Prameswari dalu menika dipun paragani Ibu Ngatini Warung Bata. Perpat saha dagelan kapitadosaken Bapak Toga saha Ibu Tentrem. Raden ajeng sekareniti dening sedherek Ngatini. Wondene sedherek Iswanto ngayayahi dados Joko Prasetya. Bupati Nata Sudirja dalu menika dening sedherek Saguh. Wondene Ibu Jumiyem pinangka garwa Warok Jagaraga dalu menika dipun paragani Bapak Sipo. Nyai Jagaraga kapitadosaken Ibu Niken Rubiah. Suropanggah dalu menika dipun asta Bapak Subandi. Wondene seruni dalu menika dening Ibu Ami. Mekaten sagunging para sutresna budaya menggah dapukaning paraga seniman saha seniwati ingkang sami ngayayahi wontening lampahan Brubuh Medion Rangga Jumena Mbalela. Awon saha saenipun kula mboten saged ngaturaken kanthi mekaten dumateng sedaya paraganing budaya lan sedaya sutresna budaya sumangga kula aturi mriksani ngantos paripurnaning bebering lampahan ing dalu menika. Saksuwuking gending Suba Manggala kados padatan pagelaran ketoprak tumuli kawiwitan. Sugeng mriksani. Nuwun. Terus kowe
derek kula nika kemarin kalon ketan. Dari kita mawon jowo apa jowo yo. Dene tamu kae. Sik, nang arepe. Dene Pak Lurah. Sebentar. Aku tak metu jowo bae. Ya tak metu jowo.
Patih ndak keparangake matur ning asaku paman. Niki ngestaken dawuh. Lepat nyuwun pangang sami sowan kula ngerap sagung para narap raja ngetana bali kulon apa satyane kalakon Keniten apa dene Rekyana Patih tak tampa mung uda pangastawaku wae sira tampanana keniten. Saweting pamundi kula lan keparenga kula nderek makayu bagya awit sampeyan dalem Kanjeng Dipati Panembahan Masing Mediun nglempakaken dhateng para kadang dipati Brangwetan lan sampeyan dalem kersa ngesuwi ngantos daya Bupati Brangwetan saged nyawiji mangempal wonten ing ngarsa dalem. Iki sakalangkung kula pundi ndadosaken jimat tumraping gesang kula wonten ing Madya Buddha lan ugi sumrambah dhateng sedaya para kawula. Anggen kula minangka warangka dalem wonten ing Kadipaten ing Purabaya. Matur nuwun. Matur nuwun Rekyana Patih. Iki. Rening sliramu iku badal wakil prayoga. Iki Jangrum. Nuwun kula Kanjeng Pangeran. Padha winantu Karaharjan sowanmu ning Kadipaten Mediun. Iye, angsal berkah pangestu dalem Kanjeng Pangeran Rangga Jumena. Sowan kula widodha lir ing sambekala sungkem pangabek kula kunjuk. Tak tampa mung puja pangastawaku sira tampan. Sangat anggen kawula mundi. Kanjeng Prayoga. iye ngestakaken dawuh.
Rekna Dumila. Jawa sembelan. Sliramu uga marak ning ngersanipun Rama padha slamet. Anggen kula marak sowan wonten ngarsa dalem. Widodо lampah kula Rama. Kejawi menika kula ngaturaken sungkem pangabekti kula Rama. Yo. Tak tampa mung puja pangastawanipun Rama enggal tampan ana Retna Dumila. Matur sembah nuwun Kanjeng Rama. Uga kowe lontang. Padha winantu karaharjan marakmu suwanmu ning ngesanipun Rama. Berkah pangestu dalem Kanjeng Rama. Sowan kula kalis ing sambiku. Kula nyosaken sumpi pangabekti kula bikuyu sarep sampeyan dalem Kanjeng. Tak tampa prayoga. Inggih, ngestaken dawuh. Paman Patih Inggih wonten dawuh. dina iki dina pisoanan. Ring siramanku badal wakilku. Hakku mundhut unjuk pelapuranira. Kowe supaya nliti kabeh para kawula lan kadang sutuling Kadipaten Mediya. Banjur kepiye kabul lan usanane aturna ning ngersane Rangga. Inggih. Punten dalem sewu Kanjeng. Mbok pilih-pilih mundhut pirsa dumateng ing ngabdi kepatihan. Sedaya para kawula hasta lan ugi para nayakaning praja. Mbok pilih sampun boten wonten ing hanguci wani. Sedaya sampun sumuyut sumungkem wonten ngarsa Jeneng Andika Penembahan Emas Rangga Jamuna. Matur nuwun. Rening pendelan menika dedering patih ngesoi dateng ing Madiun. Kula matur. Rening pendelan sampun nindakaken dawuh timbalan iki. Supados liti dateng para kawula tantawaning Proding Kadipaten Mediya. Kula matur. Kula prinyekta. Inggih, namung pangestu dalem tansah kula suwun. Keniten Nggih, wonten paring dawuh. pun Rama uga mundhut marang sliramu. Banjur kepianggon munata kabeh para kawulamu ing Kadipaten Pasuruan. Pun Rama bakal ngerti. Nggih. Namung saderengipun matur. Mbok pilih tinampil patatur kula. Saestu kula nyuwun lumtur ing sik sampeyan. Ora dadi ngapa matur ning ngatanipun Rama Dewa. Pangestu dalem. Anggen kula ngesuwi dhateng kawula kula ing Kadipaten Pasuruan. Sedaya para kawula sampun ketingal sayuk saeka kapti. Ngembalikeun sedaya dados dawuh kula. Lan kula menika mangertos bilih kekiyataning Kadipaten menika mboten ngemongaken saking landheping dedamel lan sepinten kathahing prajurit. Nanging manunggaling tekad antawisipun kawula kaliyan Gusti menika kang dados pikuwatipun. Mila kula menika anggen kula ngemong dhateng sedaya para kawula ing Pasuruan sinajan to menika kawula kula ingkang pidak pejaran Pandhegaleng saupaminipun. Bener. Menika ugi kula mong pinangka kawula ing Pasuruan boten kula benten-bentenaken. Tegese sliramu cocok lamun to sliramu ngasta dota ning Kadipaten Pasuruan. Pangestu Nyatane tinlat kabeh para nayaka praja ing Montonegoro kaya ngono kuwi. Wajib mbok lestarakake kang bisa nata kabeh para kawulamu kaya dene Kadipaten Mediya. Nggih. Namung pangestu dalem kemawon ingkang kula suwun. Ing supados kula menika saged lono anggen kula ngesuwi para kawula ing Kadipaten Pasuruan. Ya, muga-muga lono anggon musuhi Kadipaten Pasuruan. Prayoga. Nggih. Dangrum Ih, nyuwun kula Kanjeng Pangeran. uga aku mundhut unjuk pelapuranira kepiyanggonmu nata kabeh para kawula ing Kadipaten. Ih, saderengipun kula munjuk atur lepat nyuwun pangapunten dalem. Ya, ora dadi ngono. Sedaya para kawula ing Kadipaten Pekacangan
Mboten wonten setunggal kemawon ingkang nglirwakaken dawuh kula Kanjeng. Sedaya nyengkuyung kan. Ya bagus. Pantes lamun to kowe ngesoi kadipaten. Iya. Nyatane disuwuti para kawula kabeh sing isih padha nyandang seprapa. Kuwi uga mbok bantu supaya para kawula kabeh padha mukti lan suyuk sumengkem ana ngersam. Prayoga. Iya. Yer putraku Rekna Dumi. Dawuh timbalan dalem Kanjeng Rama. Sliramu uga marak ana ngersanipun Rama. Jalaran sliramu uga Sri Kandining Kadipaten Mediun. Minangka senopati Kadipaten Mediun. Kepiye? Anggonmu gladi kabeh para prajurit wanita klebu andamu. Pun Rama bakal nyumerpi. Kepareng matur Rama. Sedaya para prajurit putri sedaya anggen kula ngesuwi sampun sami trengginas anggenipun olah kridane kaprajuritan Rama. Menawi ing sakmengke Rama badhe dawuh menapa kemawon sedaya sampun sendika Rama. Ayu tenan Rekna Dumi. Pantes lamun kowe iki dadi putranipun Rama Ranggajuna. Ya kaya ngono ki kudangane wong tuwa. Minangka Sri Kandining Kadipaten Mediun. Injih Rama. Tetela kowe ngestokake dawuhipun Rama. Prayoga. Sendika Rama. Putra Kluntang. Iya, paripangandika Ro. Ing dina iki aku mundhut keteranganira. Iya. Rening sliramu ki kudu satriyaning Kadipaten Mediun. Kepiye? Anggonmu gladi para prajurit ing Mediun. Prajurit magangan supaya mbok gladi. Supaya trampil trengginas anggone ngolahke gegaman. Kepiye? Iya. Kepareng munjuk lepat nyursih pangapunten dalem Kanjeng Ora dadi. Mas. Astunipun kagem jagi kawibawan dalem. Anggenipun lenggah jumeneng adipati boten Kadipaten Madiun. Sedaya para kadang lan sedaya para prajurit anggenipun sami gegladi. Anggenipun peperangan sampun cukat lan trampil trengginas. Kula kalian Kang Mbok Rekna Dumilah boten badhe nglirwakaken dawuh Kanjeng. Bener Dimas. Tegese yen kaya ngono ki nek pun Rama bakal ngersakake nelokake Kadipaten Mancanegara ora nglirwake dawuhku. Leres pangandika dalem Kanjeng. Keniten. Wonten paring dawuh. Dina iki dina pisuwanan nanging kudune durung tekan titi mangsane pisuwanan keniten. Nanging pisuwanan tak ajokake. Merga sliramu tak timbali. Kan supaya ngempake kabeh para kadang adipati, kabeh para cekti. Supaya nglumpuk ana ing Mediun. Ana bab perkara sing kudu tak aturke marang kowe keniten. Lho nggih. Menika ngaten. Rama Panembahan Mas. Sedaya dawuhipun panjenenganipun Kanjeng Dipati Ranggajumena kong supados nglempakaken dhateng para dipati Brangwetan sampun kelampahan. Kula lempakaken lan sampun manunggal. Mbok bilih mah sedaya sampun nderek sowan wonten ing Stinggil Binaturata ing Kadipaten Mila. Menapa darunanipun? Monggo Kanjeng Panembahan Mas kula aturi medhar sabda ing supados wijang satala para kadang dipati Brangwetan anggenipun midhanget menapa kersanipun Jeng Dipati Ranggajumena. Tentu sedaya para kadang dipati sak biyantu. Rak ya ngono to. Iya. Leres Kanjeng. Usula. Ya. Keniten. Sejatine aku nglumpukake kabeh para kadang adipati
klebu kowe anungan Kadipaten Madiun supaya nglumpake kabeh para adipati para sekti. Aku bakal medhar sabda rungokno sing kanthi permati. Rening dina kapungkur pun Rama Rangga jumeneng. Aku lak ditimbali ning ngersane Penemban Senopati ya Sutawijaya ing Mataram. Supaya aku ngestreni anggone jumenengan. Nanging runtik penggalihku banjur aku ora gelem ditimbali. Ngestreni anggone jumeneng ana ing Mataram. Ing kono kuwi keneten. Mula yen aku kaya ngene iki, yen aku bener ya benerno, yen aku luput-luputno. Mula dina iki aku ora bakal sowan ana ing negara Mataram. Jalaran Sutawijaya kuwi ra mung bocah desa paribasane, mung anak penmana. Ning kena ngopo disuyuti para kawula malah dina iki wis jumeneng Penemban Senopati tegese ora nyingkur marang aku. Kamangka ngerti. Aku kuwi rak turuning ratu. Traing kesuma rembesing madu trah Demak Bintara. Sultan Trenggon. Ning kena apa Mas Sutawijaya sing ngadeg Penemban Senopati? Apa kaya ngono kuwi bener keniten? Nyuwun pangapunten, Rama Panembahan. Yen sampean dalem dipun suwun supados sowan wonten ing Mataram nyekseni anggenipun jumenengan Panembahan Senopati Mataram boten kersa. Menika tumrap kula pancen leres. Leres. Mergi menapa? Saupamya kula menika ingkang dados sampeyan dalem. Kula lingsem. Awit sampeyan dalem menika tasih wonten traing ratu saking Demak Bintara. Nggih, Sultan Trenggon. Lajeng Danang Sutawijaya menika sinten? Danang Sutawijaya menika namung putranipun Adiwijaya. Putu pemanahan lari sengking tingkir. Menika sampeyan dalem boten kersa ngestreni jumenengan menika yen saking pemangkih kula sangat sarujuk. Yen ngono bener aturmu. Yen ngono bener anggonku rasuwana ning Mataram. Kowe sarujuk lan condong marang aku. Uga kowe piye, Pak? Nggih. Punten dalem saya. Estunipun salebeting manah kula iki. Bilih dipun suwune prisa sampun sawetawis dangu. Kula menika gadah pangebang-ebang dhateng panjenengan. Anggenipun badhe jumeneng adipati wonten ing Madiun inggih Purabaya. Jalaran menapa? Ingkang nama jumeneng adipati minangka Sangsang Agung menika kedah menggalihaken bibit bobot lan bebetipun. Panjenengan boten klintu malih. Jalaran panjenengan menika traing ngawirya duk rikala semanten tedhak turun saking swargi Sultan Trenggon. Lajeng mandhapipun dhumateng panjenengan. Kanthi pangajeng mbok bilih samangke ingkang putra kagadang-gadang yen to panjenengan sampun lengser lenggah wonten minangka Sangsang Agung gumanti ingkang putra menika namung Wonten dalem sewu Rama. Keparenga ingkang putra badhe caos atur Rama. Rekna Dumila. Kadipaten Madiun menika reh pemerintahan wonten ing Kraton Mataram. Menapa ing sakmengke boten dipun wastani Rama menika merong Kampul Jingga. Ingkang ing sakmengke dadosaken pasulayan Rama. Kamangka Rama, pasulayan ing sakmengke tundhonipun badhe damel peperangan Rama. Awit perang menika wengis Rama, mesakaken dhateng para kawula dalem ingkang boten mangertos dadak saling perkawis dados korbane perang Rama. Piye keniten? Sampun ngantos sampeyan dalem menika ndar aturipun kang putrapun Ora. mergi menapa yen ngantos panjenengan menika ndar aturipun kang putra
Lajeng panjenengan sowan wonten ing Mataram. Saru dinulu. Kula nderek lingsep. Kula nderek isin. Bener aturmu Keniten. Aku tumindak kaya ngene iku tak pikir luwih dhisik. Mula aku lingsen. Lamun tu aku nyembah lamaane Sutawijaya. Leres. Mula gedhe tilike aku bakal mirong kampuh dinggo. Undan tanpa ratu. Lamun tu aku direhke Danang Sutra. Kuwi Jedring Senopati Agung Kadipaten Madiun. Kudu melu tanggung jawab perkara iki yen mengko Mataram ana muringi. Rening Sriram Widodaya ora tegas tepak palu peninggaling dosaning Pandi. Sabila marang Rama Penemban Rangga. Sampun waslan sumel. Saupami wonten muga-muganipun para prajurit Mataram minggahe Kanjeng Ratu ing Mataram. Kula sagah dipun alangaken dipun ujuraken wonten ing madyaning palagan. Ya, Saupami kula ngantos remuk platuri nyawuraken, putung platuri mbalangaken kenging kangge tepo palupining para kawula dalem ing medhi. bagus Keniten. Uga kowe sarujuk opore aku tumindak kaya ngene iki. Nggih. Kula badhe matur lepat nuwun pangapunten. Yo, matur. Kula tebih saking Kadipaten Pekacangan dumugi Kadipaten Madiun. Kula sarujuk sanget aturipun Kakang Pak Kadipati Rangga Kenit. Yen kowe sarujuk iya jenenge kabeh para kadang adipati padha condong marang aku. Aku mantep. Aku mantep nggonku mireng kampuh dinggo ning Mataram. Inggih semanten ugi kula mbok bilih saking pribadi kula lan sinengkuyung dening para kadang-kadang adipati. Menika sedaya sampun sebaya mati, sebaya mukti. Yen wonten tantrimanipun saking Kadipaten Mataram, Panembahan Senopati mboten perlu kuwatos. Menika sampun ngempalaken para adipati-adipati ingkang gambleng-gambleng sekti mandraguna. Menika sanadyan to piyambake menang-meneng ning angger Keniten menika ora kena dipidak wayangane. Sekti mandraguna. Ya, Tur tanggung Tanggung jawab menika. prayogan. Londang, Kula Rama. aku uga mundhut prasetyamu atining Purnomo. Yen Purnomo tumindak kaya ngene iki kowe nyaruji apa ora, Londang? Nuwun dalem sewu Kanjeng. Kula menika pinangka putra dal. Kula kedah jagi kawibawan wonten ngesanipun Kanjeng Rama. Kula nalika rumiyin ngertos lan mireng aturipun inggih menika Begawan nalika rumiyin Sunan Giri. Kanjeng Sunan Giri ngendika bilih kerajaan Kraton Utara ugi alas Mataram menika sampun kababat dening sedaya para praja ing Mataram. Menika ugi ing Kadipaten Madiun ugi tatah Mataram. Menawi kula sarujuk aturipun kanggo Retna Dumilah dados Rama badhe mireng kampuh jingga benandatan Poratu. Menika ing samangke tundhanipun boten sae. Dadi kowe rasa rujuk merga Purnomo tumindak kaya ngene. Aku kaya ngene iki merga mung bakal muktekke kowe karo kadangmu Retna. Ning kok kowe ora setuju ki karepmu piye, Londang? Nyuwun pangapunten dalem Kowe iki Kanjeng. anakku lho. Kula Anak menika kuwi manut karo wong tuwa. gesang mukti menika menawi ancik-ancik para kawula. Timah kula boten. Amargi menika ing samangkenipun pundhanipun dadosaken peperangan kados dinaturipun Kambok Retna Dumilah. Menawi kersanipun Pamanadipati Rangga Keniten menika ugi klentu. Awit Pamanrangga Keniten Adipati Rangga Keniten menika remen menawi wonten peperangan
Jaran mangke kathah sedaya para wanita ingkang nandhang kecingkrangan. Rajing ngaten to Paman. Nyuwun pangapunten. Aja ngelekke karo keniten. Keniten ki sesembahaning Prakawing Surabaya minangka senopati. Ngajar kowe arepan. Panjenengan kula caosi presa. Kados pundi Paman? Toyen Rama dalem menika badhe mirong dhateng Mataram. Iya. Menika janipun boten kok mirong. Mergi menapa? Ingkang kedahipun dados ratu menika Rama panjenengan. Boten kok Sultan Agung ing Mataram. Piyambakipun jumeneng Sultan wonten ing Mataram menika badhe ngerong-rong kekiyatanipun Rama dalem. Sampun dipun walak-walik. Lan panjenengan menika putra ingkang dipun gegadang kalian sampean dalem ropan Panembahan Masing Medion. Kedahipun panjenengan menika cansut tali wanda lamparan bau. Nderek betenging praja dalem ing Medion. Nek panjenengan kok tipis. Panjenengan menika dados wiranem putra ingkang kangge kaca benggalaning para kawula ing Medion lan prajurit ing Medion. Rungokno ngendikane keniten. Nyuwun papunten Paman Adipati. Kula ngertos penggalih panjenengan menika. Panjenengan menika sampun kados pundi? Wonten ing kadipaten menika sampun jenengan menika sampun lenggah adipati ngembul kamukten. Mangke rumiyin kula menika yen dipun ustani ngembul kamukten. Kula menika wonten ing pasuran menika mboten kirang mukti. Namung kula nderek sowan wonten ing Medion menika badhe mbiyantu lan jejekaken adil, jejekaken kalersan. Wong leresipun ingkang dados ratu menika kedahipun Rama dalem. Boten kok Sultan Argomula kok Joko Tingkir Danang Sutawijaya menika mboten. Nggih kepareng matur Rama. Iya, Kangge ngetingalaken dharma bekti kula. Kula kalian Dimas Rontang badhe nderek kersa panjenengan Kanjeng Rama. Ya kaya ngono kuwi putranipun Rama. Anake mekaten, Rom. Piye? Bobleng samangke wonten kedadosan ingkang boten sae. Kados kula sampun caos pemut wonten kesanipun Kanjeng Rama. Bobleng mangke wonten peperangan ageng ing samangke kula menika ing samangke tunggak waru boten badhe melu-melu, tunggak dadak boten badhe melu garap. Nyuwun pangapunten. Aja minder. Perkara iki pasrahno kula. Anggere keniten sing meger-meger ana ing Medion. Tangeh lamun Mataram wani marang Rangga Jumena tak kandhani. Nggih kepareng munjuk Jeng Bupati. Mbok bilih nderek ngiyataken. Nggih, Lontang. Nggih. Kula apa Patih? Nuwun sewu nggih. Kula mboten ateges bancindhe banciladak. Sedaya pangandikanipun ingkang Rama lan ugi Anggerangga Keniten menika sedaya mbok bilih sampun dipun petang kanthi teliti lan permati. Mboten wonten klentunipun. Panjenengan menika ginadang-gadang sageta gumanti palengganipun ingkang Rama. Dados ingkang Rama menika mboten badhe mulyakaken pribadinipun piyambak nanging damel mulyanipun ingkang putra sakaloro lan ugi sedaya pangandikanipun Sunan Giring Prapen. Mbok bilih Sunan Giri menika lak namung manungsa limrah. Mboten wonten bentenipun kula kalian panjenengan. Ingkang nama Kodrat menika saged dipun wiradat. Lan ugi pesti wonten ngersaning Gusti ingkang murbeng dumadi. Dene kula matur Kodrat saged dipun wiradat. Menika sampun ngempalaken para pinter. Para adipati-adipati brangwetan ingkang sampun anyeng kuyung anggenipun badhe merong saking kadipaten ing Mataramira. Keparenga mbok bilih pisan malih keparenga nderek ing dados kersanipun ing Rama nggih. Cekap semanten atur kula. Nggih. Menawi mekaten Wa Patih ugi nderek nyeng kuyung sedaya kadang adipati saking Brangwetan. Injih leres nggih. Kula namung caos pemut wonten ngarsanipun Kanjeng Rama bilihpun katampi. Inggih. Menawi boten dipun tampi menika sampun dados manunggaling tekad para kadang adipati ing Brangwetan.
Semoga wonten sanipun panguwas tunggal wetengipun Kanjeng Lah, Rama. Aku tanggung jawab perkara iki yen ana apa-apane, Rundang. Aja kuwatir. Mergo aku kaya ngene iki, mergo aku golek ke kamukten. Kowe lan Rekna Dumila. Nggih, mbok bilih taksih wonten atur kaliyan ingkang Rama kados pundi penggah sedaya sedyanipun ingkang Rama keparenga mumpung sineksenan dening para kadang lan para pinesepuh nggih. Nggih. Kantun derek kersanipun Kanjeng Rama kemawon, Mbok. Ya, Oh, yen pancen kabeh wis padha manunggal karsa tekate. Tegese kowe kabeh padha nyengkuyung. Apa kersane pun Rama? inggih. Mbok menawa mengko ana utusan saka Metara. Keniten tanggung jawab perkara iki. Nggih. Nyuwun Nggih. pangapunten. Sareh dene kula menika pinangka tinding para prajurit ing Mediya. Lan kula pinangka senopati. Namung kula gadah panyuwun. Apa penjaluk? Sareh dene ingkang nami senopati menika Toya Nyawa. Lajeng kula menika dados adipati. Sampun sawentawis dangu dereng mengku jejering wanita. Menika kados pundi? Kula benjing badhe nyuwun tulung dhateng panjenenganipun Rama Panembahan Rangga Jumena. Keniten. Nggih, kados pundi? Kowe aja kuwatir perkara iki. Aku kuwi rak duwe putra Rekna Dumila. Lamun to aku kelakon meneng ning Metara. Rene labut muka ning Mediya. Besok bakal dawuhke marang anakku Rekna Dumila minangka prameswaruning Pastra. Nyuwun pangapunten. Menika saestu menapa pripun? Sadake kowe Kuciwa ing manake gelem apa ora? Nggih. Yen dulu le nyempluk ngoten niku nggih mboten menapa-menapa. Ya, yen pancen kowe gelem. Wonten dalem sewu Rama. Piye? Paman Rangga Keniten menika sampun kula anggep tiyang sepuh kula piyambak. Menapa mboten saru dinulu to Rama? Menawi Paman Rangga Keniten menika badhe dipun dhawuhaken dhateng kula. Ora sarudin lurih ning Keniten kuwi akeh labet labuhe. Ngono ngesanipun Rama mula sliramu manut besok calon garwamu Keniten. Wonten dalem sewu Kanjeng Rama. Ingkang badhe nglampahi menika kula. Nyuwun pangapunten Rama. Kula dereng saged matur. Keniten. Ditimbang. Ojo kuwatir perkara iki. Lungane anakku Rekna Dumila. Aku sakus kowe supaya dadi garwamu. Rekna Pati. Wonten dawuh. Iku ya sowane anak Wasis Sedaya. Coba purbane. Oh inggih, ngestaken dawuh. Yen kula waspadakaken dene menika kados sowanipun Angger Wasis Jayakusuma. Katuran karaharjan nggih, sakrawuhipun wonten kadipaten ing Madiun. Pangestu dalem Ki Patih. Kali sing lubida lampah kula Ki Patih. Iya, iya. Kajang saking menika mbok bilih. Sowanipun Angger Wasis Jaladara tanpa tinimbalan. Menika dipun utus ingkang Rama napa saking kersa pribadi. Nuwun sewu Ki Patih. Menawi wonten kepareng kula badhe ngunjuk atur kiambak wonten sarip Paman Dipati Rangga Jumena. Mbok bilih mboten perlu lidah sinambung menika
aturipun anggere wasih Jaladara badhe matur piyambak wonten ngarsanipun Njeng Dipati. Arep matur dhewe. Nggih, purba wasesa kula sumanggaaken. Kapara madu lungguhmu Jaya Kesuma. Inggih, wis taken dawuh paman. Jaya Kesuma. Rene ngasat Pun kula paman. padha slamet sowanmu nika Dipaten Medion. Pangestu dalem paman. Kalih silubida lampah kula. Sungkeming pangabekti kula mugi kunjuk paman. Tak tampa mung pangestuku tumapa dening Sangeting pamundi kula. Mugi ndadosna jimat sadangunipun kula gesang paman. Jaya Kesuma. Sowan menika Dipaten Medion ora tetala luwih dhisik. Ana wigatya apa pancen kowe mung tilik kahadaning Kadipaten Medion? Apa pancen sliramu diutus marang Sutawijaya? Keenggal aturno ana ngarsaku. Yen pancen sliramu diutus matur nengesane pun Rama Ranggajaya. Ih. Pun dalem sewu paman. Waleh-waleh menapa paman. Sowan kula wonten Kadipaten Medion mriki. Sepindah tuwe kalijanipun paman Rangga Jumena lan sedaya para kadang ing Kadipaten Medion mriki ro. Dunggap kaping kalih paman. Waleh-waleh menapa. Sowan kula saripun paman Dipati Rangga Jumena dipun utus kawas Panembahan Senopati. Dadi kowe diutus ana ngersane Panembahan Senopati ya Sutawijaya. Diutus apa matur? Mila makaten paman. Awit paman Dipati Rangga Jumena nalika semanten jumenengan wonten ing kraton ing Mataram kawas Panembahan Senopati. Paman boten lenggah wonten ing Pendhapi Agung Kraton Mataram. Bebasan kalengganipun paman ngantos tukul glagah alang-alang paman. Lajeng wonten menapa paman? Ngerti yo. Mula pisuwanan ing Mataram pun Rama ora suwan ning Mataram merga aku lagi gerah. Ngerti gerah? Nuwun sewu paman. Menawi kula tingal seliru dalem lenggah sinawaka dipun adhep sedaya para kadang Dipati ing Brangwetan. Lajeng gerahipun paman menika gerah menapa paman? Gerahku gerah dasar, ngerti? Gerah dasar. Mula Dasaripun menapa paman? yen gerah dasar kuwi yen dikon suwan ning Mataram ora gelem. Mula ngene. Matura ana ngersane Sutawijaya. Yen dina iki Rangga Jumena ora bakal sowan ning Mataram. Nuwun sewu paman sepisan melih. Menapa wiya sing pangandika paman Dipati Rangga Jumena iku mboten nama lepat. Jalaran paman ing kukuban Kadipaten Medion menika sewa wewengkoning Mataram kalbet bawahipun Kangmas Panembahan Senopati. Namung paman kenging menapa paman mboten kersa seba wonten ing Mataram paman. Dimas Wasis Jaya Kusuma. Kelingan kowe karo aku. Kalingan panjenenganipun Kangmas Dipati ing Pasuruan. Saiki tak kei ngerti. Ana ing Medion iki kiniten sing pinercaya pinangka dadi senopati ya tinding para Dipati Brangwetan. Semono uga yen Dimas Wasis Jaya Kusuma kepengin boyong sampean dalem Kanjeng Rama Panembahan Mas ana ing Mataram. Sinajan to sampean dalem kuwi kersa ning yen kiniten sing menggak ora bakal kelakon. Kosok baline. Sinajan to sampean dalem ora kersa sowan ning Mataram. Ning yen sing nyuwun kiniten sampean dalem mesti kersa sowan teges sowan lanurane sampean dalem Rama Rangga Jumena kuwi gumantung saka kiniten tak kandhani. Ngerti Kangmas ature Dipati kiniten. Rangga kiniten. Ndak jabel basan. Aku ki sawijining senopati, utusaning ratu. Dudu duta utusan, nanging aku duka ngrampungi
Kakang Dipati Rangga kene. Yen paman Dipati Rangga jumlah kok derek sowan rawe-rawe rantas malah rakyat. Nek sampe tunjuk panas. Tidak. Urung panurung. Medion mesti dadi pas wae. Katono arep bakti. Tungkanen paringono putusan yen kena dipripeh kanane ngarep. Ing ra kro moksa goro. Pangestu dalem prajurit. Ingkang katos Jaluk atos. dinoy. Ayo. Memanu ana lakune. Peniten. Nggih. Nyuwun pamit, nyuwun tambahing pangestu. Londak. Iya, paripangan di koro. Ngiras pantes sak bubaring pasir wakar. Iya, Kowe ndak dawuhi kang supaya lumarap ana ing pradesan ring Jogorada. iya. Timbalono kadhase. Waruk Jogorogo supaya sowan ora ngasok ring Medion. Budalo dina iki lontak. Pangestaken dawuh. Jumlahmu Ya si pangandika kulo tambahi pangestu kula badhe sowan wonten ing dusun Jogoragan. Nyuwun tambahi pangestu Kanjeng. Banyu mili budalo dina iki lontak. Iya, nyuwun pamit. Mangke nyuwun melih mangke. Pateni mawon. Pat prayitna sing ati-ati. Iya, awake dhewe kudu waspada. Aja nganti dilimpe. Iya, miturut pegabaran prajurit Medion kuwi sekti-sekti. Mula kudu waspada aku karo kowe. Yo, awake dhewe sing ati-ati. Yo. Kanjeng Adipati. Pripun Kanjeng Adipati kabulwusanane anggenipun nak yenake Kanjeng Adipati Rangga Jumena. alap. Injih. Lan kabeh pura penderek saka Mataram. Injih. Siaga. Ngene yo Kang Temenggung Alap. Pancen bener. Unjuk atri prajurit Sandi. Yen paman Dipati Rangga Jumena bakal mbalilo bakal wani panguwasa dalem Kangmas Panembahan Senopati. Kasunyatane aku sowan Kadipaten Medion. Paman Dipati Rangga Jumena wis nganakake pisuan agung. Dadep kabeh pur Dipati Ngrang Wetan Kakung Alap. Yen ngaten Kanjeng Adipati Rangga Jumena badhe mbalilo wonten Mataram. Kaya ngono Kang Teng. Mula prajurit ing Mataram padha disiake. Sak mangsa mongko dadi peperangan kowe kawin padha kang ngati-ati. Nggih, katakan dawuh. Siaga. Sing ati-ati, Kang. Layak. Aku wis batin. Mula Dimas Wasis yo Kusuma Kemendel. Kaya dene kongas nang ngarsa dalem. Jebul wis nggawa wadya bolos gelar sepapan. Kakang Dipati Rangga Tingten. Piye? Aku wis matur ana kesamkangan. Yen aku ki
sawijining dutaning ratu ing Mataram. Mesti kabeh mau petung Kakang Dipati Rangga Keniten. Mula ngene ya Kakang Dipati Rangga Keniten. Yen kowe ora jungkrang alis. Iki dudu perkaramu. Nek mestine kowe ora cetha to Kakang Dipati Rangga. Yen Kadipaten Madiun lan kabeh Kadipaten Brangwetan kuwi isih kuku banding Mataram. Nanging kena ngopo Kakang Dipati Rangga itu? Malah sedamu balen marang Kakang Paman Dipati Rangga Jemen. Tak kandhani. Jane pancen Madiun karo Mataram kuwi dudu urusaning Pasuruan. Nanging kena ngopo kowe perkarane Dipati Rangga Keniten. Ning dadi pangertimu. Aku kuwi jejering adipati. Nalarku mletik. Aku ngerti bener lan lupute. Saiki kowe malah sing tak kandhani. Kowe aja gawe rusak sejarahing negara. Kowe ngerti to? Rangga Jumena kuwi putrane sapa? Terus Danang Sutawijaya ki anake sapa? Terus kowe ki anake sapa? Kowe ki kudu ngrumangsani. Kowe ki nek mung anake wong pidak pejaran Pandhegaleng. Semono uga Danang Sutawijaya kok arep dadi ratu. Kuwi padha karo nyenak nyahak wewenanging jagat. Kuwi bakal ngrusak angger-anggering jagat trah turuning Demak Bintara tak kandhani. Mula kowe bali yo omongo karo Danang Sutawijaya yen Dipati Brangwetan ora nyarujuki Danang Sutawijaya madheg panembana ning Mataram. Kakang Rangga Keniten. Wis tutup nggonmu ngoceh. Sing wong geblinger iki kaya kowe Kakang Rangga Keniten. Nek mestine kowe ngerti apa yen jumeneng ratu ki kudu taing ngawirya. Taing pidak pejaraan bebasane ora entuk jumeneng ratu. Mula jarengen gobokmu Kakang Dipati Rangga Keniten. Nek mestine kowe ngerti lan kupingmu ora budhek. Yen sak suruting kraton Pajang undering pemerintahan ning kraton Mataram wis diselesaikan pul kabeh perupang bateng praja lan sesepuh Kakang Dipati Rangga. Nanging mung kowe kuwi sing nalarmu cupet Kakang Dipati Rangga. Oh, karepmu kowe mbedah sejarah sing saka Pajang. Apa dianggep Kiniten ora ngerti? Hadiwijaya madheg dadi ratu ning Pajang kuwi mung mergo digoke marang wong tuane Panpamanahan ing supaya mukti ngrebut panguwasa saka Jipang Panulan sing jane kuwi isih pamane Dipati Rangga Jemena Riya Penangsang. Apa aku disenggo ora ngerti? Terus kon babat alas mentau aku ki yo ngerti. Kowe kuwi mung siji. Kowe kepengin tak umpamake kok dene kere munggah balik. Kowe kepengin ngrebut kamulyaning wong liya. Mulai kowe ora gelem bali nang Mataram, tak kisah gulumu kowe. Ora ing papan kene ditentokke apa aku apa kowe Kang Rangga. Wani karo Kiniten. Itu berjurite. Ayo. Golek papan sing jembar.
Kakang Rangga Keniten. Wasis Jaya Kusuma dudu bocah cilik. Wis wani dutus karo kawas Panembahan Senopati. Yen ora bisa ngrangket pawan Dipati trima mati aku. Kepiye? Kowe kuwi jejaring satriya. Kowe kudune mikir marang kawulamu. Apa kowe ora ngerti yen paprangan kuwi jane kebak banten, kebak tangis. Mula pupung durung kebacut kedadahan perang gedhe antarane Madiun karo Mataram. Saiki undurna prajuritmu. Kakang Rangga Keniten. Kabeh gegayuhan iku dumawa korban Kakang Dipati Kreta. Nanging pangorbananku bakal mayu kawula ing Mataram Kakang Dipati Rangga Keniten. Jane aku eman karo bagusmu. Yen pancen kowe ora gening tak jonggrane aris nyembah bumi angkasa ibu pertimumu tak pecah samudra Horber. Ayo
ngidang suwe Bathara Kala aku poin teko pati. Oh. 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 Wah. Wah. Oh. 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 Ayo. Tokno kadal. Kanjeng Sunan Giri. Ampun panjenengan pisah. Kakang Dipati badhe tugel gulune. Apa aku dikira wedi? Ayo. Sabar. Keniten. Sampun dipun penggak. Namun Dimas Wasis semua ini pados dadan perkara. Pokoknya ngerti watai piniten. Sabar. Ayo terus kae. Sabar. Wasis semua sabar. Menika kurang ajar. Ya. Sing kurang ajar iki kowe. Kowe. Keniten. Iki kena tak ndake apa ora to? Iya, Bapak. Nek ra kena tak ndake ya wis. Saiki padha perang dhewe-dhewe. Kula nderek kersanipun, Bapak. Nah, mbok ya ngono. Wasis Jaya Kusuma. Kados pundi? Ora prayoga menawa kowe karo Keniten kok tansah diya-diniya. Namung Padha nyuwun pangapunten sirah. Kanjeng Sunan. Kula menika awrat ngemban jejiban kaliyan Kang Mas Panembahan Senopati supados derekaken sowan Paman Dipati Rangga Jumena. Ning elinga Wasis Jaya Kusuma. Anggonmu peperangan karo Rangga Keniten. Kuwi nuwuhake derdah sing ora sithik. Kawula sing ora ngerti dodok ing seleng perkara dadi banten anggonmu padha pancaka. Leres pangedika dalem. Ning Dimas Wasis semua Ingkang dalari menika kawas Dipati. kowe sing sabar. ngejak golek perkara. Wah, sabar. Wis, iki nek ora kena tak ndake siji-sijine, ya wis saiki. Ayo saiki. Menika tiyang boten ngertos kabecikan tiyang. Sampun dipun paring kalenggahan kawas Panembahan Senopati ingkang dipaten pasukan boten ngrumaosi. Ning kowe ora krungu to. Sampean dalem kok ora gelem kersa. Ayo terus dadi meksa. Sing sabar. Wis nek kowe ora kena tak ndake wis aku paten ngono wae. Purun Bapak. Nah, Coba nek ora ana iki wae dak. Coba yen karo Kanjeng Sunan gulumu wis pisah. Lho bacot ke apa wis? Wasis Jaya Kusuma. Aku kepengin ngerti lara-larae kok kowe dadi padha bentak sirah dhewe kamangka kowe isih kadang. Kula sampun matur Kanjeng Sunan. Saestunipun kula dipun utus kaliyan Paman Kang Mas Panembahan Senopati. Supados derekaken sowan Paman Dipati Rangga Jumena wonten ing Mataram. Namung Kakang Rangga Keniten menika mepalangi ingkang dados kajengan kula. Menika rak sareh perkaisan Kang Dipati Rangga Keniten. Wong kula menika sowan wonten ing Medion. Yen ngono kowe bener ora kleru. Lah Keniten dados ngaten. piye? Dimas Wasis Jaya Kusuma menika panci dipun utus kaliyan Panembahan Senopati nggih danang. Nang perkara sowan lan botenipun menika ora perkawesipun Kanjeng Rama Panembahan Mas ing Medion. Ya. Mongko Kanjeng Rama Panembahan Mas menika boten kersa sowan. Lajeng Dimas Wasis Jaya Kusuma meksa. Dimas Wasis Jaya Kusuma kok meksa dateng Panembahan Mas menika ora nggih boten pantes to. Kula mrina. Keniten. Rangga Jumena ora kersa sowan. Neng Mataram ya uga ora kleru. Ha iya. Neng elinga. Tak jaluk biya mantamu sirepen. Mesakno kawula sing ora ngerti dodok saling perkara dadi bebanten ing peperangan. Iya, Bapak. Lah saiki ngene. Supaya kabeh mau dienggo nyapih anggonmu pasulayan karo Wasis Jaya Kusuma. Aku duwe sesloka rong perkara. Dados panjenenganipun Bapak gadah sesloka. Lajeng menapa slokanipun Kanjeng Sunan Giri? Ngene Keniten lan kowe Wasis Jaya Kusuma. Anane sesloka
wadah karo isi. Lah kowe sak kloron tak aturi milih. Salah siji wadah karo isi kuwi. Nyuwun pangapunten. Piye? Sareh dene kula menika kalebet ingkang langkung sepuh. Ya, Katimbang Dimas Wasis. heeh. Yen dipun parengaken kula ingkang kedah milih langkung rumiyin. Ya, Saderengipun Dimas Wasis wong kula menika ingkang miji sepuh. ya. Wasis Jaya Kusuma, Kados pundi? kowe kudu ngalah jalaran kowe wektune. Lah saiki ngene. Pilihanmu antarane loro wadah karo isi, kowe milih sing endi? Keniten. Wadah karo. Heeh. Kula milih isinipun. Kowe milih isine. Kula milih isinipun. Wasis Jaya Kusuma. Kados pundi? Tak kira Silramus mireng piyambak. Menawa keniten milih isi. Lah, kowe tiba keri, kowe kari komanan wadah. Lah saiki ngene. Sarehne Rangga Kenitan wis milih isi. Wasis Jaya Kusuma kari komanan wadah. Lah saiki kowe tak aturi. Bali ning negaramu dhewe-dhewe. Matura karo Ratu Gustimu ya Dipati Rangga Jumena. Sampun terang terwaca dawuh dalem. Ya. Kepareng kula badhe wangsul wonten Medion. Ya. Matur dhateng Rama Panembahan. Suwang-suwang Rangga. Terima kasih semua. Di rumah kang ngendikane. Tak tunggu Kakang Rangga. Kanjeng Sunan. Piye Wasis Jaya Kusuma? Kados pundi menika Kanjeng Sunan? Kula mriku pun wis kapan ban sino. Supados nderekaken Paman Dipati Rangga Jumena. Ya. Boten kersa malah wonten perkasa. Lajeng cangkriman kemawon. Kok lajeng Kang Mas Dipati Rangga Keniten ingkang kados pundi menika Sunan? Wasis Jaya Kusuma. Kados pundi Kanjeng? Perkara seslukta anane wadah karo isi. Kowe tak aturi kondur ana ing kutha Gorontalo. Kowe nyuwun pirsa ing kono karo Patih Mandana. Mesti engko bakal bisa njabarke perkara wadah karo isi. Oh inggih, Kanjeng Sunan. Sampun terang terwoco pangandipun Kanjeng Sunan. Kula nyuwun tambahing pun. Ora kaya-kaya ya. Heeh.